bengi sundo dok dewe kangen pikir kenyataan sebab kian kang tano wong tinggal kenangan kangge bapak tua Sipa bapak tua Sela sing diratu gede ibarat kembangan cukup lening waktu beli tambah mekar kang wali alang akhire layang arep mulati ngulati ning endi wong ayu majikan kula bekal mimit tuan rumah wis hampir frustasi ibu Tias sing diajak kangge ibu Tias inde haja Mame Talita sarang Pape Apika Kang Irma sinde sampur Kang Irma kangge Kang Irma kang bali me keding bos baso Mimetri kangge Mimetri Mimet kangge Mimetri Mimetri Mame Talita Mama Talita sayang Mama Talita mimi tuan rumah sing paling nyengit mimi tuan rumah dewe sarung Pape Apika minangkane mama tuan rumah Bapak Rustano sing kula kangge Bapak Tesipa Bapak tuwe Sipa wis pengen ketemu sunarang bakal bosen konong gongoni ibarat kembang cukup lening watu beli tambah mekar malah kira layu mulati Pape Apika mulati nengen di kang tano kang situng gula begel kang tano wis hampir frustasi matur nuwun kangge Pape Apika Mame Talita keding Pape Apika majikan kang tano kangge Mimitia majikan dewe Mimitia asih kangge sindiran du gede Bapak tuwe Sipa matur kesuwun Bapak tuwe Sela sindiran du gede matur kesuwun sangat Pape Talita wis pengen ketemu sunarang bakal bosen kononggongoni kangge Pape Talita keding sing dehaja Mimitia sing dehaja di anak
wis hampir kusasi. Kang Walim, bos baso, kesuwun. Kang Walim, bos baso. Ah, mimetri. Orang keduman kan ada.